Matur sembah nuwun amargi sampun memilih di antara dalang-dalang yang lain, di antara bintang tamu yang lain, di antara peluak-peluak yang lain, panjenengan milih kula kalian milih Papa Rudi nggih Papa nggih. Cakra budaya niku memang sangat luar biasa Pak Sumardi, jenengan niku pun the best seller jenengan Pak. Tepuk tangan buat Pak Sumardi dan Dinas Budaya dan Pariwisata. Kayak toko baju ya. Selain Pak Sumardi ini menimbali cakra budaya karena cakra budayanya ini yang sangat budayanya melekat. Iya, iya. Cakra budaya ini sangat murah meriah. Cakra budaya Indonesia. Pancen murah ya, Be. Terjangkau. Terjangkau. Bisa dicicil 3 kali ya, Pak ya. Lewat pay letter, Be. Wis to manut to kowe iki, Be. Awakmu kan ngomong ke kuwi to. Iya. Apa jenenge tebu. Ora ngerti ning kono mah aku ngumpet janan. Apa? Kewane akeh mlebu susu, mlebu jarik, mlebu ndi-ndi. Oh kuwi lanang berarti. Oh. Kewane lanang, Be. Nek cara sing gatel nggone tebu iku glugut Mas ya. Glugut. Glugut ku gatel, Nduk. Wah, akeh tapi enek jangkrik, terus enek apa? Walang, terus sing ijo-ijo cilik-cilik mimik. Pria Pria bagus. Niken ki ngerti, aku dirasani pria bagus, pancen bagus tur gedhe dhuwur ya, Be ya. Matur jumeneng Cahayu. Nggih, Papa. Langsung jumeneng ora bengok-bengok. Ngadeka nduk kaya. Ah, keniken dina bengi iki kebujuk. Lah kok iso kebujuk. Jelas dimakelari bengi iki manut tok. Makelari piye? Mas aku. Pancen grupe kono, Be. Nyeluk kene sing bengok-bengoke kok. Ana. Kene wong ayu, kene. Oyo. Dua. Alah penake. Limon sigarane. Selamat malam Sugeng Dalu. Sugeng Dalu, Papa. Nah, selamat malam Cahayu Niken Salindri. Nggih. Sehat-sehat ya Cahayu. Alhamdulillah pangesune panjenengan kula sehat, Papa. Tindak Bagaimana, rene jam Papa? piro? Bapak bagaimana Oh, kabarnya? aku yo alhamdulillah pendongane sehat, seger waras. Alhamdulillah. Bahagia. Ini tadi aku dari rumah jam 8. Oh, jam 8. Iya, karena kan deket sekali. Oh, deket dari ini Kediri, Jombangnya deket. ini termasuk Jombang Ngoro ya. Termasuk bareng. Oh, Bareng. Ngoro iki ora ngorok ning ngorok. Sing ngorok mburimu kuwi ya. Oh, iki Jombang Bareng, Bapak. Bareng. Oh iya, Bareng. dari rumah itu sekitar 1 jam 20 menit. Oh, 1 jam 20 menit. Iya. Nyopir sendiri apa disopiri? Tadi sama Ayah Soleh. Oh, Ayah Soleh. Iya. Ayah Soleh Sulaiman Rosid. Alhamdulillah Pak Bukan Soleh. Ayah Soleh Mayangkoro. Yang punya Mayang Koro. Iya, Papa salim dulu, Papa. Iya no Cahayu. Kelas berapa nih Ken Salindri? Kelas 2 mau kelas 3, Papa. Oh mau kelas 3. Iya. Malam hari ini kita bersama di Jombang bersama dengan Cakra Budaya Indonesia. Iya, Papa. Dirawone ingkang minulya inggih menika Bapak Sumardi Bapak selaku Sumardi Dewan SH Provinsi. Dewan Provinsi SHMH. SHMH. Bapak Sumardi sak menika sing pundi, Papa? Menika lenggah wonten mriku kalian jajaran para tamu nggih. agung. Sugeng dalu, sugeng mirsani, sugeng midhangetaken Bapak Sumardi. Matur sembah nuwun amargi sampun memilih
memilih di antara dalang-dalang yang lain, di antara bintang tamu yang lain, di antara peluak-peluak yang lain, panjenengan milih kula, kalian milih Papa Rudi nggih Papa nggih. iya. Cakra budaya niku memang sangat luar biasa Pak Sumardi. Jenengan niku pun the best seller jenengan Pak. Tepuk tangan buat Pak Sumardi dan Dinas Budaya dan Pariwisata. Ya. Kayak toko baju ya. Selain Pak Sumardi ini menimbali cakra budaya karena cakra budayanya ini yang sangat budayanya melekat. Iya, iya. Cakra budaya ini sangat murah meriah. Cakra budaya Pak. Indonesia. Inggih. Pancen murah ya, Be, ya. Terjangkau. Terjangkau. Iya. Bisa Bisa bayar dicicil 3 kali ya Pak lewat ya. pay letter, Bil, lewat pay Lah letter. kok malah nemen kaya rumah tau dicicil aku ya mencicil no kaya. Bisa lewat Dicicil Shopee. 3 kali kan isu sore engko bengine lunas. Lunas. Nah, nek ngono Lewat Mekar iso gak, Be? Iso. Lewat Mekar gak iso Jadi bayar iki? Niken Salindri yang telepon siapa Niken? Kula yang telepon Dari Pak IO? Nuli. Pak Nuli dari Kayangan Pak Api. Nuli. Minangka sesulih saka Pak Sumardi dan Dinas Budaya Pariwisata Jawa Timur. Injih, Bapak. Wes sing nelpon sapa? Aku sing telepon ya Pak Nuli. Oh. Heeh. Awake dhewe sing nelpon sapa? Iki enek ora ditelepon, ora dikapak-kapane kok teko. Terus metukul munggah. Nah, itu yang PR itu. Aku sing nelpon iki Kayangan Jonggring Saloko. Loh. Eneke oi Kayangan Api Kayangan teko Api Surabaya. kabeh ya, kok. Lah, wis nelpon sapa? Pak Kayangan Api. Lho jenenge Jenenge. soalnya iki kudu penjelasan lho, Beng. Kok gek-gek wis kadung nyanyi, kowe kadung dagel, wis kadung lucu kok lek gak jelas bayarane piye. Ora ngerti, sementing kok Kayangan Api ngoten, Pak. Lho kowe dikon piye rene kuwi? Kok teko ning nggone Banjaragung wayangan Mas Budi Gareng bintang tamune kali Mbak Niken. IO-ne Kayangan Api. Nggih. Lah Bathara Brom. Kowe teko iki kon dagel apa kon nonton? Ya wis pokoke ngene iki. Kowe ditelepon to? Nggih. Kowe apa kon dagel? Kowe ditelepon iki kon ndelok ngono lho. Woro. Kaya ngono to, Nduk Niken. Iya. Sing asli bintang tamu Niken iki. Niken. Aku dari tadi tuh udah gregetan banget loh. Lah, Heeh. Karena apa? siapa? Kamu tuh nggak diundang, kok katanya teko. ditelepon aja, tapi kok teko, Kok teko? kok kakean omong. Nih kene kamu kok kan aku Syukur. kece omong-omongan karo papa, menghormatilah kamu itu. Kalau ada orang bicara itu jangan kamu selan-selani gitu. Lah kowe mergo ngomong peluak. Loh, Loh, Lah peluak kamu diarani pelawak lah ya ora pantes. syukur kowe, Beng. Aku Lah ngono kayak wong ngene iki kan ya sik pantes-pantes pelawak. pelawak pantes. Heeh. Ngangge blangkon. Nganggo Bintang blangkon. Lah kowe bintang dadi tamu. lawak ora ngajeni karo sandangmu blangkone mok guak to. Heeh. Nah, kowe padha ora ngajeni. kuwi busana Jawa, Be. Usung guak Iya. blangkon iki lho. Mbah Baleng gawe piye carane Gawene angel lho besus blangkon piye? iki mok. Blangkon. Tiga apa? Iki diblang-blang dikon nggo takon Be awakmu ki. Oh, iki gawe apa? Beskap. Beskap Apa, Be? artine apa, Be? Beskap ku nek wis ngebes ndang disingkap. Lho lah, iki omongnya ra jelas. Blangkonmu dinggo gen ketok. Di Iya, blangkonmu. dinggo. Wayangan iki budaya Jawa, budaya sing adiluhung, Be. Gimana, Mas? Wah, lek ndase apik ngono ora Lah, apa-apa. iya. Ndase Ndase kaya kaya pentol korek. Iya, jijiki. Sirah kaya bokong kethek ngono kok ya ora ewoh. Lho, ngaten iki lho, Pak. Kenyang apa? Blangkon dikek ning gayor Mas aku raiku koyo naga lho. Ayo nggih blangkoni napa wong Ya diguwak. dicupokno. Ayo dicipuk ngono kuwi. Amit Mas, amit Mas. Apa pembantumu mau kongkon ki? Lho, ya dicipuk dhewe. Dhewe. Kaya modele kaya duwe asisten ya, Pak ya. Lho iya. Aku ngono cah teko kene, aku pancen kudu melok Mas Rudi. Kene Mas Dalam. Selendro. Heeh. Iki nih. Ya. Kowe kaya mondol iki kok mbok gandeng ngarepe ngono. Wes celok-celok mondol. Kandel. Lho, ora kreatif. Awak mbok kreatif duwe ikon dhewe, duwe ciri khas dhewe. Ngene iki mondol. Ayo. Mondol, Kowe gawe nek mondol. Ayo. Ayo nang blangkon gegeden. Lah yo. Aduh, Kowe kok terus arep muni Punta Dewa, arep ngono ta kowe? Ngawur. Aku muni terus nembange Pak Min tahu ngoten nggih. Iya no. Bu. Pasan nyun tolong, Pak. Lah nyang apa kok njaluk tulung Pak Lurah kok ya. Wes Pak rasa Lurah pengen digagas. lega. Mbak Niken mohon izin Iya. pada malam hari ini mendoakan apa Iya. kepada Untuk warga Grebek Suro Banjaragung. Cahyo Nggih. Pelestarian Budaya. Pelestarian budaya. Untuk Jombang lugunipun Pak Lurah, Pak Camat, Pak Dewan dari provinsi bekerja sama dengan Porbutpar. Nggih. Pak Sadari nggih. Nggih mugi-mugi kagem sedayanipun khususnya kagem Pak Lurah, Pak Hasan. Camat, Pak Hasan, Pak Sumardi, Pak sinten malih? Pak Sahari. Wonten Pak Sadari. Pak Pak Sadari. dari Porbutpar Jatim. Mas Antono Antono iki ya dalang. Oke, Mas Nggih, Antono. Beliau dari mugi-mugi Porbutpar. Kene ngendi iki? Banjaragung. Bareng Kene ngendi? Jombang. Bareng. genteng-genteng. Kene iki Jombang. Jombang. Iya toh.
Absurd Mang to. Jombang gak entuk ya, Be. Aku ngenteni niken lho kok cah loro ki Jombang yo ben ora yo ben tak gugu kan niken iki. Oh ya, wis ra digugu, Be. Ben karep. Didoakan ya Pak ya. Iya no. Mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Mugi-mugi saged awet langgeng anggene momong Warga masyarakat. warga masyarakat. Mengemban amanah. Nggih, amin. Sampun niku mawon, Pak. Oh nggih. Wah. Ki. Kuwi Apa, ndonga Be? apa ora? Oke, Mel. Aku wis bar ndongake awakmu lho ndonga ora. Ora, Lah Kene ngopo? nesu. blangkone kon jupuk dhewe. Lah sing buak Kowe iki sapa? syarate nek blangkon kon jimuk nek kowe kudu ngelungi rokok. Lah kowe karo rokok medhit kok ya. Lah ora omong ket mau. Lha kudune tak tanggap ing pasemun lho kok ya. Ngerti ngono tak jalukne Pak Hasan nek iso. Mas aku. Ya, Ana golek, niken golek. Calindri. Nggih, Mbak Nggih, Niken. Wah, masyarakat Jombang wis kangen karo sampean, Mbak. Wah, bengi iki penontone blek sembodo main ing Banjaragong, Pak Lurah juga disediakan hidangan khusus. Apa Apa wi? Es tebu. Lho, Mana? Ndi? es tebu mbahmu iki. Lah kowe wis tebu kok ya. Arep ditebak. Karek golek ese. Mas Hei, aku. ya ampun. Sapa jenengmu, Bek? Kok bek piye to? Andi. Andi TB. TB. TB iki apa to, Ken? Telek bebek. Lah kuwi lho. Bek, lah ya Bek. Mane Kene, bek Bek. wis lho. Wis to manut to kowe iki, Be. Awakmu kan ngomongke kuwi to. Iya. Apa jenenge tebu? Ora ngerti ning kono mah aku ngumpet janan. Ngopo? Kewane akeh mlebu susu, mlebu jarik, mlebu ndi-ndi. Oh kuwi lanang berarti. Oh. Kewane lanang, Be. Nek cara sing gatel gune tebu iku glugut Mas ya. Lugut. Glugut ku guwatel, Nduk. Wah, akeh tapi enek jangkrik, terus enek apa? Akeh. Wah. Walang, terus sing ijo-ijo cilik-cilik mimik. Mimi apa? Mimik. Mimi apa to? Mimik. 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 Tak kira to Mimi. Lah iya iya. Kowe iki pikiranmu mending ngono berarti. Lah ngomongnya Mimi lho. Berarti mimike kok cilik kowe ngono to. Tak kotak. Ora masa kok kurang ajar bener lho kok lebu ngono. Ora cetha cilik-cilik kewan cilik-cilik Kewan bangsane cilik-cilik mimik. akeh. Ning kene contone akeh lho ning kene. Ah akeh. nggih, wong pancen Mergo- musime, Pak. Ora perkara musim golek papan panggonan sing luwih jembar mergo wayangan iki kanggo warga masyarakat. Ngono lho, Iya. Be. Mulai dicepaki toilet barang iki, Be. Toiletnya toilet duduk, Pak. Lho, Ndi? tumpakne bis toilete, Be. Wah nek karo nggonmu pedhot ya. Toilet duduk. Lah kok duduk piye? Yo nek ape iku toilet dadak duduk. Duduk mbekmu kok ya. Tak kira Golek toilet gosmu. duduk. Bisa kan. Mbak ini kan badhe ngaturi napa? Cahyu. Bawang ya, Pak? Bawa Nah, no. oke. Untuk warga masyarakat wonten Jombang sedayanipun wis dase dicepok. Kowe karo blangkon koyo gila ngono model iki. Sumuh. Kowe cara nggonku lawa kowe iki. Dadi bar main no blangkone dipepe nek sesasi punjul. Lumasaku. Bawa apa, Nduk? Pelak apa slendro? Pelok mawon. Ini pelok slendro. Lho, pelok sendro, gabungan. Gabungan. Kowe kok ngerti pelok sendro, pelok iki piye? Pelok Be. pelok niku sing niki Pak, niki pelok barang. Heeh. Niki slendro. Salah. Niki pelok, niki Iya. slendro. Lah bener. Terus niki pelok barang. Ya nek iki slentem iki, Be. Kene nek kowe. Aduh. Nah, kene. Ketoke karo blangon kok gila kowe. Iya, mas aku yo nggih blangkon sina. Nah, ngono wis malah. Aku kayak bar krimbut ya. Krimbat tok krimbat. Krimbat? No. Krimbat niku perawatan apa? Mbat, Rambut. krimbat. Nek krimbat niku perawatan batuk, nek krimbut niku perawatan rambut. Oh. Sampai ora tau ning salon, pantes rambutnya keriting. Loh. Ora tau dikrimbut. Ngawur krimbat, krimbut kaya. Kok kene. Dadi ora mbat ya. Enggak. Bat niku batuk, perawatan batuk. Enggak mbat. Lah kan kamu gak duwe rambut, berarti yo krimbat. Nah, krimbat. Lah kan bathuk kabeh kuwi. Batuk kabeh. Duwe sih. Kuwi ora lek TB ora krimbat, kritak kuwi. Lah kok kritak niku, Bos? Perawatan patak. Enggak, bawa niken untuk bapak-bapak dan warga masyarakat semuanya. Jelas nopi. Nandang liwung tan bisa nyilaki. Bahasa Indonesiane Napa wau? Mandeng lewong tan bisa nyelaki. Merasakan rindu tapi tidak bisa menghilangkan. oh ya. Bener Mbak Niken.
Embuh. Duh. Bener. Mas Rudi, Mbak Niken pada malam hari juga dihadiri dari Bapak DPR, Ya. Pak Arif Sutekno. Oh ini dari Ya. Jombang. Oke, dari DPRD Kabupaten Jombang, juga dari Forkopimcam. Nah, sami Pak rawuh. Camat, nggih. Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, terima kasih semuanya. Pak Kapolsek rawuh, Pak Kapolsek. Rawuh. Wah, Pak Kapolsek itu jabatan sing paling tuwa dhewe. Kok iso tua, Be? Heeh. Maksudnya tua iki? Kok Polsek kok tuwa dhewe iki piye? Nggih nang paling dhuwur dhewe Kapolsek. Kok iso dhuwur, Maksudnya? Mas? Lho mergo seke wis pol, wis ora munggah aneh. Wis ngomong Ojo kira-kira. diwale. Bedil mawon, Pak, bedil mawon iki. Kecek mawon, Pak, kecek mawon, Pak. Guyon, Pak, guyon sampean iki. Bedil mawon, Pak. Soalnya ini pasangannya getah-geti, Pak. Bacok mawon, Pak. Ndek. Pria Pria bagus. Niken ki ngerti, aku dirasani priya bagus, pancen bagus tur gedhe dhuwur ya, Be ya. Potonganmu sak botol Yakult le. Gayane. Kowe meri sinden sing mbok ra gak enek gak nyang kowe meri kowe ketoke. Lah apa aku sono Niken ya, Ndik ya. Munggah langsung tilang-tilung aku. Lah ya bro, ya. tilang-tilung ngono. Tapi slendro iki pomo dilebokne toples ya ketok gedhi. Loh, omong jujur iki, Be. Pomone jero toples ku ketok gedhi dhuwur. Matur suwun ya, Bos ya. Kok bangga? Wong kok melo bangga kuwi lho. Kaya iwak kok. Ya, Nduk. Ayo. Manganing netra Halus, Be. Diajeng Niken Salindri. dalam Kang Mas. Piye wong ayu? Ayo jan lara larane. Kowe nyuwun apa bakal tak pinangkani diajeng. Kalau mboten nyuwun napa-napa. Yakin Kang Mas. awakmu? Yakin, Kang Mas. Aduh, duh iki lho Be wong wedok sing setia karo aku ya, Be. Gathuk mari ora nyang kok, Be. Ken sing Kula ngomong namung nyuwun helikopter, omah sewu, kalih mobil, minimal Fortuner, Alphate loro, karo Rolls Royce Sanggup 10. mong kuwi jalokanmu. Kula mboten napa-napa, Kang Mas. Tenang tresno karo aku kowe wong ayu. Mboten nyuwun napa-napa, Kang Mas. Gila, gila. Wong wedok sing tresno tenan ya ngono kuwi ora njaluk Ora njaluk apa-apa. Bebek. Be nyapa, Be? Iki napa? Apa ning ibu mara tuwa? Lah nyang apa? Napa? Lah aku enggak gandrung mboke anake ra gelem digandrung kok. Mas aku. Oh, ibuke melu ta ki mau. Derek. Derek. Oh, dari Mbak Win. Oke. Piye Alphate sanggup? Alpat omah helikopter. Apa Bisa. yo kelakon? Loh, Wong aku rene ngegrab. kowe ijek to. Coba kok tuku Alpat iku. Kowe saiki kok ngisin-ngisini kancamu to. Masya kowe ora kelakon iki ning dhuwur panggung jenenge ketoprak iki sandiwara ki mboten Mbak Canyi. Piye-piye Jal? Diajeng kowe njaluk apa? Mobil, helikopter bakal tak tumbaske wong ayu. Kowe njaluk apa diajeng? Mobil, helikopter, Alphard. Oke, ben ditukokne iki ya. Kowe muni ngono iki kok. Ora sanggup. Mung tak tunggu wangsu lene Alphate piye, helikoptere piye? Lah sanggup, Pak. Ora sanggup kok nyedak-nyedek. Ya ngrayu wedok iki piye diajeng kowe tak tukokne mobil, pomo kowe tak tukokne mobil ora usah apik-apik. Mobil pick-up ae terbuka. Kowe aku sing manggon ngarep tak setire kowe ning mburi karo Kenapa? goreng tahu bulat ngono lho, Pe. Usaha. Usaha. Maem aja iku maem nek aku nek maem iso numbahno, Nduk. Alah wong kowe mangan yo ngenteni catering kok kira tau Ora. jajan Maem kok. nyuwun apa, Nduk? Maem nyuwun apa? Makanan minta makanan apa yang paling kamu sukai? Salmon. Ikan salmon. Niken yo salmon yo salom. Soale mangane kakean, Pak. Nek mangane kakean iku salon manjen. Kowe mong nyuwun salmon. Heeh. Karo apa neh? Karo spaghetti bolognese. Tak omongi ya, salmon Iya, Bang. spaghetti kuwi nek wetengmu gak tawar iso senep. Tawar bendina aku mangan kowe Tak kok. kei makanan sing paling enak. Apa? MBG. Kuwi golek jalukan nek anakmu. Nek anake diwehne wong ngawur. MBG ki apa to, Be? Mangan bareng gareng. Oh iya. Ora MBG ki Apa?
Mas Bebek gendeng. Ya kuwi. Emang balil to kuwi. Kuwi sing beredar ning anu. Oh iya iya. Iki gak kok. Lah ning kene kowe dadi bebek gendeng. Heeh. Ora apa-apa lek gendeng karo awakmu. Ya. Cek Pak. Catatan. lali. Ora apa-apa nggo catetan iso, wong iso maca kok. Enek kaya TB iki nggo catetan mbake macane ra iso. Hurufe kuwalik bareng ra krasa. Kowe ra iso maca, Be. Wong kuwi ra roh werna kok. Wong bojone pincang ya dindo ayu kok. Yes. Walasa mringwak ingsun among sira dadi jampi. Iki bawa apa, Be? Bawa anu Pak, dandang gula, Oh bener. Pelok Mas Lindro. pelok. Mungkin dua anak ya bangga ngene iki be iso pinter nembang, sukses karire wong tua iki. Isik remaja Isik SMA ning remaja. nyatane karire wis luar biasa. TB iki apa to Mbak Cange? Anake SMP wedok lho wis meteng. Tenan kok. Fitnah iku. Fitnah Ngawur, piye? fitnah kowe iku. Kok iso meteng ngawur. Lho, lho kuwi jenenge pencapaian. Mboten meteng Pak ngawur niku. Lah nyang apa? Wis nglairke Pak niki. Oh iya. Wis Amin. Kowe iki wis putu ta? Oh nggih Kong, monggo Kong. Terus, ben bawa sik ya iki bawane rada angel, Bi. Angel nggih. Dhuwur niki. Kalamun kasunyatan katya panyuwunku Bagus, suaramu pancen apik tenan. Bajiren iki kaget Apik aku. tenan. Suarane Niken ki apik tenan, aku demen aku. Suarane Niken ki nyenengke, ngangeni. Ngangeni nggih, Sapa Kak. sing ngrungokne mesti terinspirasi utawa terngiang-ngiang. Nggih. Suarane penak Be, tenan. sokne nek ditalangi dalan iki Yes. aja nyang ya Be ya. Ah, sampeyan awake dhewe nggo headset kowe. Lah ya. Lah aku ki mbayangne kowe kober to bedalan kok ndelikne jajan nek gak dalang iki gak enek Be. Delok kok. Lho Mas aku. Lho. Kena nggih titil-titil kok ya. Kuwi Ngaget. ning kotakan iki enek rokok, roti. Lulus, aku wong gampang bontrot kok. Terus ki nduk. nanging aku Nanging aku mung menungso. manungsa maraga rezeki jodoh patilan pesti Merga rezeki jodoh patilan pesti cinipta cinipta kangku wasa kaya ngene iki lho. Ah, bocah ayu suarane apik. Apik, tembangin apa nduk sing sesuai karo bawane iki? napa Pak monggo Manut panjenengan angenteni kae ya oleh. Ah, Terus apa jenenge? Saben dina mung ngelakon. Imbangono kae ya Jangan oleh. katesnanku. Terus sambung wanci dalu ya oleh. Wuyung nggih Manut panjenengan- saged. angenteni riyen ya Pak Oke, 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 siap. oke. Moga. Buka celuk angenteni. aku ngenteni takamu kaya ngenteni madene waya janji matan sasumimpan jroning kalbu dakasoma papujanku Kagak Pak Sumardi. Juga Pak Arif syuting
Kanca-kanca baik. Terima kasih. Dene Ken, Ya. tembang menika diaturke kagem beliaunya Bapak Sumarti matur Nggih. sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Muga-muga Mbak diparingi Sumarti. sehat, Amin. ijazah Pak Sadari sedaya punggawa-punggawa praja sing wis Nggih. kersa rawuh pada malam hari Iya, ini. iki angen teni iki cocok. Nggih. Angen teni panggilane Pak Sumardi maneh. Yang akan datang. Iya no, ada nduk jadwale awake dhewe ning TB mbuh. Aku melu bahasane ra. Oh ya. Nino. Kelidang, kelidang kae taka ternyata janjin BH. tekan citra gelangan Mulut bisa. Miring-miring kejangkung meter-meter jalapane nganggo. Tembang anak teni. Mriki karya saking Suwargi Bapak Guru ki mantep Sudarsono lho. Kunjuk warga masyarakat Jombang semuanya. Melayu ring Sunda. Laku cah bagus. Yo! Serang
iki mau lah piye. Niki kan nyuwun sewu. Mbok Iya, Mas. menawa. Ingkang Pak Sumardi, Bapak anggota Dewan Kabupaten Jombang, Pak Camat ugi tasih keparan lenggah. Nggih, mbok menawa kagungan pundutan Lah, utawa menawi kersa wonten minggah sukul garing penggalih, monggo Pak katuran minggah Pak Sumardi. sareng tetembangan kalih Dek Niken Salindri. Monggo. Mbok menawa lodange penggalih. Ya, nggih, monggo. Mboten ngira-ngira hormat kula Nggih, nggih Mas Mas saged Abi. Pak Sumardi kersa. Kersa. Nggih. Nah, Oh, iki Pak. oke nderek Oke, nggih. nderek, Siap. nderek. Wah, monggo Pak Sumardi, monggo. Didereke Pak Camat. Deraken Pak Camat kalian Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah. Lurah, Pak Sadari. Heeh, Pak Sadari. Mohon izin Benar anggota DPR Jombang, Leres Mas. Mas Alif saking Jombang nggih. Ini figur para penggede yang sangat luar biasa, nggih. Monggo Bapak Sumardi. Monggo. SHMH. Oh, Oh. Itu monggo Pak Sumardi. Monggo Bapak Sumardi. Pangapunten nggih, Pak. Pangapunten. Nah, diaturi mik, Oke. mik. Amit Bapak. Iya, wah, iki suatu penghormatan yang luar Penghormatan, biasa Nduk nggih. Niken. Inggih. Dalam Mas. menika Pak Sumardi kersa minggah ning sasana pagelaran Nggih. bersama warga masyarakat mapan wonten ing Banjaragung. Banjaragung. Kene ngendi? Bareng, Jombang. Kula sing dalu Bapak Sumardi. Nek nah niki Bapak sinten? Pak Yang Camat. paring Pak asal? Camat. Pak Pak Usman. Camat. Pak Usman. Nggih. Pak Usman nggih. Wah, Nggih. kula sing dalu Bapak. Nggih, sugeng dalu. Mboten napa-napa, Pak. Pun kersane napa-napa, Pak, mboten napa-napa. Kersane Sini. niki malah Pun kersane Pak, wong sing nanggap iki bebas kok Pak niki kok. rumah saku. Mungkin wonten pundutan tetembangan utawa dawuh-dawuh saking Pak Camat utawi Pak Sumardi. Nggih, Mangga, matur Pak nuwun. Usman. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semua. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'd. Nggih. Ya, saya hormati Bapak anggota DPR Provinsi, DPRD Nggih, Provinsi, Bapak Haji Sumarti, Bapak Arif, DPRD Kabupaten Jombang, Pak Lurah, Forkopincam, dan Bapak Ibu Kepala Dinas Pariwisata, baik dari Jombang maupun Kabupaten Jombang dan Provinsi, Provinsi. terutama Popo Rudi Gareng beserta Siap. seluruh krunya. Nggih, Pak. Terima kasih. Terutama kami sampaikan kepada Abah Sumardi terkait dengan kegiatan ini, mudah-mudahan senantiasa mendapatkan keberkahan. Ini salah satu tugas daripada anggota DPRD Provinsi, Bapak, Nggih. terkait dengan kemaslahatan sebagaimana program-program yang sudah dicanangkan oleh Abah Sumardi Nggih. terkait dengan peningkatan ekonomi termasuk sumambra datang panjenengan kalian kru. Nggih. Harapan kami ini tidak hanya berhenti sampai di sini, Pak. Mungkin Nggih, Pak tahun Camat. kedepannya kalau bisa juga acaranya dibikin yang sama, nggih. Siap. Dengan menghadirkan Popo Rudi beserta krunya, nggih. Terima kasih, Tepuk Pak tangan Camat. semuanya, nggih. Ya. Oke. Dan tentunya bagi teman-teman yang lainnya, terutama pemerintah desa, kami harapkan juga mendukung kegiatan ini. Mudah-mudahan kegiatan ini senantiasa diberikan kelancaran, oke? Iya. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi, Abah Sumardi, saya terima kasih pada panjenengan. Karena apa? Kemarin saya juga tidak bisa membayangkan berapa uang yang beredar di Kecamatan Bareng Luar dengan biasa. kegiatan Luar biasa. 3 hari. Terakhir Iya. puncaknya di malam hari ini. Iya. Mudah-mudahan ini masyarakat lebih sejahtera lagi. Terima kasih. Amin. Itu yang bisa kami sampaikan. Saya akhiri Dinas Suratul Mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Saya wabarakatuh. tembangnya manut saja. Oh. Requestnya Monggo. apa Bapak Apa? Sumardi? Sing enak yang terbaru atau Ya, sing Mbak Niken terbaru, yang no. terbaru? Ini Bu Sumardi request Oh, Ibu baru doang sakit. angin. Oke, baru Ibu, angin. ada Ibu Sumarti ya yang Siap. mau memberikan sebuah tembang emasnya. Negara. ya. Oke. Luar biasa. Monggo Bu. Monggo Bu.
Sama Mbak Niken enggak apa-apa Ibu, mohon izin. Yang nembang Mbak Niken. oh Niken. Oh, ya. Niken. Nggih. Matur nuwun nggih Pak Sumardi, Nah, juga Ibu, juga Nggih, Pak matur Camat, suwun. juga semua masyarakat lah. Tembangnya Negara Angin nggih Pak. Nggih. Oke ya Nduk, diaturke Negara Angin. Nggih. Buat Matur sembah semuanya. nuwun. Sembah nuwun, Pak nggih Pak. Matur sembah Sembah nuwun Pak Camat, Bapak Sumardi. Siap sembah Ibu. nuwun. Matur sembah. Di derek kene Mataram sik, derek kene Mataram monggo monggo monggo. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Pak Camat, Bu Camat juga Pak Sumardi, soho Ibu. Bu Care, matur sembah nuwun Bu Care. Sukses Bu Cari, Bu TB, Ya juga. langsung Negara Angin ya, Be. Oke. Siap, siap. Oh, tahu. Cakra budaya. Oke. Indonesia. Negara Angin. Tegoplongku Syukur. isi sayang awakmu. Thank you. Gobloknya syukur ya kok isih sayang. Ya, Ini hanya sebatas lagu ya Bos ya. Tetembangan. Oke, terima kasih nih Ken. Ya, Papa. Nggih. Tetembangan ini memiliki pundutan saka Bu Sumardi. Bu Sumardi. Negara Angin. Angin. Wah, tembang saiki iki macem Nggih. iki. Wah, luar biasa. Nah, Pak. negara Kanca seni kabeh padha ngripta Ngripta. tetembangan. Kaya TB gawe lagu apa, Be? Apa kebe lagumu be? Lagumu apa kayak jenenge? Anu sing dikejar BRI niku. Oh,